Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Kemis tanggal 24 April 2025, cikal bakal channel ten Desa Tegal Madi, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Sindu Manggolo, cikal bakal Desa Tegal Madi. Mbok bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Sindu Manggolo, kula caosi pirsa. Menika makomipun ingkang wonten tembok pager tembok niki saged medal saking mriku. Pintu makame namine Sasonolaya Sindu Manggolo. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan saged dipadosi ten alamat Google Map makam Sasonolaya Sindu Manggolo. Mengke literasi sejarah kula paringke niki pun asar niki. Kula lanjutke malih niki pun rampung adzan asar. Menika makomipun Eyang Sindu Manggolo. Kula caosi pirsa detalipun. Kyai Sindu Manggolo kebangun Oktober 1985. Nyai Sindu Manggolo kebangun Oktober 1985. Menika dulur-dulur makomipun Eyang Sindu Manggolo, mengke literasi sejarah kula paringke ten deskripsi. Nika ten pertigaan dalan, makomipun pinggir dalan niki. Mengke saged dipadosi ten alamat Google Map makam Sasonolaya Sindu Manggolo. Niki sekitaripun makom. Eyang Sindu Manggolo punika pasukan Majapahit kemungkinan. Mengke kula paringke literasine kula paringke ten deskripsi mawon. Sekitaripun niki nggih wonten makom nika wit asem ingkang ageng nika. Umure nggih lebih dari ratusan tahun. Informasi saking cikal bakal channel dinten Kemis tanggal 24 April 2025 nggih punika sowan ten Tegal Madi, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo. Nggih punika sowan dumateng Eyang Sindu Manggolo, cikal bakal Tegal Madi. Mbok bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mengatur dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel. Matur nuwun.